Pak pitik karo iwak kadal ki enak ndi? Enak wak pitik. Oh. Berarti dhek panganane iwak kadal. Lho. Piye to Mbak sampean iki? Sampeyan iki kan takon. Iwak pitik karo iwak kadal enak ndi? Ya enak iwak pitik. Lah ya berarti tau mangan iwak kadal kowe. Ora tau. Lah kok ngerti? Kok iso bedake? Kok iso bedake kadal karo pitik? Wow, wis. Hah? Oh iya berarti iso bedake berarti tau mangan. Iya. Lah kuwi iwak pitik entas doyan. Ya ora. Gombal digoreng Doyan. brakas. Asli brakas kok Truk. Sik to. Piye kuwi? Iwak pitik entas doyan, Mas. Ora. Gombal digoreng Doyan. layang gur kuwi sak lemari entek. Gombal digoreng malah ngemos. Ora mik. Ini Mas, aku kasih Mas 5 pilihan. Okeh men. Opo ae wi? Yang pertama, Mas nikah sama aku. Yang kedua, aku nikah sama Mas. Yang ketiga, kita nikah aja. Yang keempat, Mas jadi suami aku. Yang kelima, aku jadi istrinya Mas. Jadi Mas mau pilih yang mana? Piye arep milih wong padha ae lho. Ayo cepet pilih. Kudu milih. Iya. Maunya yang mana? Kuwi jenenge ora kon milih, tapi mengsa kon gelem. Nyapa? Sibuk ora? Ora. Ayo melu aku. Arep mbok jak nang ndi? Maling. Aku ora ndek bakat iki. Arep nyolong apa? Kali bojone wong. Yo, kok jaran. Yo nang kaki satu ngono lho. Yah, budal dhewe wong bojoku e ginuk-ginuk gemoy. Arep iclik e dadak golek colongan. Konangan tiwas benjut gase.